Kowe balik maning kowe Abu Nawas dadi maling guna. Iya, ya wong sugih ya urung kaluan gelem loman ya kan sahabat ya. Bener. Kayak musim haji, Desi. Ya. Angger wis haji kowe ya balik-balik aja pelit. Oh ya wingi, Des. Pimen. Ana pengemis ngemis ning omahe kaji. Wong jaluk. Wong jaluk. Terus Pak Kaji nyuwun receh Pak Kaji. Kajine jawab, "Lah receh." Angestem. Terus pengemisnya pimen? Pengemisnya ngomong maning kok, "Lah receh sih ya." Iya. Pak Kaji njaluk jajan Pak Kaji. "Lah jajan." Bisa kayakku. Oh yang laka kabeh. Tane Pak piye? Kaji nyong njaluk beras wis Pak Kaji. "Lah beras." Pengemisnya ora kentekan akan. Pimen. Ngomong kok. "Pak Kaji, apa? Ngemis bareng yuk." Lah wong lah kabeh ora duwe. Iya bener ya. Iya pada bahaya. Berarti pada bahaya kelasnya ya dong. Lah ya mulane. Ngemis bareng ya dong. Mas bareng yuk. Aja ngongkon nyong ngemis wong pegawe sependine nyong ngemis. Ngemis kasih sayangnya wong liya supaya ditangkap ya. Nanggap wayang santri larang apa ora teng murah. Murah wong bapane yang tak larang anggar anake si murah. Bayar kredit ya ora apa-apa. Ora apa-apa. Angsuran ya dong. Ya bayar bawang ya ora apa-apa ya. Ora apa-apa. Anggere bawangnya satrek. Nah, lagi larang mangane Ya. Kaki Abu Nawas sang mantan maling mandek maling dening salah satu peristiwa sing wis dikehendaki karo Gusti Allah sing arane hidayah. Hidayah ku petunjuk. Tunjuk dari Gusti Allah Subhanahu wa taala. Allah seli Allah. Allah Mas Lenteng. Allah. Peyong angel. Eja. Ish, wow. Lembingnya wis mancing urung, Bu. Ning Gusti Allah Subhanahu wa taala. Terus men, ceritane pimen. Nah, kaki Abu Nawas kiye duweni anak sing arane Jaka Sabar. Sinten? Jaka Sabar. Jaka Sabar ki karo kanca-kancane sering dipoyoki, Bu. Anake maling. Jaka Sabar anake maling. Anak maling maling kon maling anak maling. Kasakine kaya kuwe teng. Leres. Akhire Jaka Sabar gelisah. Jaka Sabar ngrentes atine mikir piye carane supaya bisa dipandeng apik karo kanca-kancane karo masyarakat. Akhire Jaka Sabar duwe kepenginan njaluk ngaji, njaluk mondok ning pondok pesantren. Jaka Sabar njaluk mondok padahal bapane maling. Bener. Lah kowe kepenginane Jaka Sabar adalah sebuah keinginan yang bertentangan karo bapane kanca batin. Abu Nawas ora setuju wong anake maling mondok mesti dusir tok le. Iya, tadi kayak gue. Bapak. Suarane Jaka Sabar. Bapak kula nyuwun ngaji, Bapak. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin al-kadama ilmillahi sholatan daimatan bidawami mulkillahi. Bapak api iku anak lima perkara kaping pisan maca Quran saonane kaping pindho salat wengi lakonana kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat wonten irah ingkang luwe kaping lima pikir wengi ingkang suwe. Lupit santai. Kakek Abu Nawas. Jaga mesti kepenak. Salli wa sallim ala
maca Quran samaknane kaping pindho salat wengi lakonana kaping telu wong kang saleh kumpulana kaping papat wetengi rae kang luwe kaping lima zikir wengi ingkang suwe sapa wonge lamun bisa ngelakoni insyaallah ta'ala ngijabai Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma bi'ilmillahi salatan daimatan bidawami bentang wulan padha